Kanggo Mamai Titis Langkang Benyoy. Spesial kanggo sing duwe bintang Ratu Sendra Nok Yeye karo kanggo abane karo Mama Kisman. Kanggo Mama Kisman sing duwe bintang ratu. Kanggo wong mengku cilik iki Mama RT Semin. Kanggo Ang PJ sing kedawung. Durung percaya kula ning janjine, sebab durung sayang ana buktine. Kurang apa semene sayang, Kanggo Meme Titis pengen apa serok ngomong apa. dudu emas sing dipengini, dudu harta sing tak jaluki. Dadi apa Bibir sayang sing dipengeni, sumpah setia sampai jana. mumpung lintang bulan sing nyakseni. Kanggo Ibu Panitia, Bapak Panitia, Kanggo Bapak Panitia, Ibu Panitia, sareng mamaku lan mimiku Pak Ulis Mama Ulise. kanggo Kang Benyo karo Mimi Titis, bos lawang saking Cipinang. Kanggo Omai Jelin, kanggo Yayu Leni singaning Priuk, Kanggo Papai Erik sing Mas Bang saking Pilangsari. kanggo Omai Syapa, Apai Syapa, Kanggo Ayai Kembar sing duwe perangko. apa kang emas bener tresna. Kakang banget tresna wong ayu. Sun pasrah Mamai Titis jiwa lan raga. Kanggo Mamai Titis, Kanggo Papai Dede Ayu sing gede. kanggo Mamai Lubi Ayai Lubi saking Tunggul Payung Tugu. Omai Jeli Kacung Bayu, Takkan beli bakal bohongan, bibir sayang yen bohong kakang sumpah edan. Yu bareng janji muga disakseni ning Gusti Kang Maha Suci. Sapa sing sulaya awas kudu nerima ning cobane kang Kula durung percaya masih durung percaya. isuning janjine, sebab durung yang ana buktine. Kurang apa semene sayange, Durung jaluk apa
serok ngomong abai. Wadir Kang Mas, segala janjine sampean kau ada lancalin jinun saking tadi gagang permana. Ari wong lanang dikena ngomong esuk kanggo sore, dikena sore kanggo esuk ngomong nek orang dicandak janjine. Aja watir lan aja melang, cintane pakakang cuman sawiji kelawan anja. Ganggo mamai titi, Kanggo bapak panitia, ibu panitia, mamaku mimiku. Apa Kang Mas bener tresna? kakang banget tresna wong ayu. Sun pasrah jiwa lan raga. Kanggo Kang Benyo, Kang Benyo. Dan tukang benyo dan mama titis kanggo APJ saking Kedawu. Kakang beli bakal bohongan. Lamun bohong Yen bohong kakang sumpah edan. Yu bareng-bareng janji muga disakseni ning Gusti Kang Maha Suci. Matur kesuwun Kang Benyo, Kang Benyo. Sapa Matur nuwun, Ang Benyo, Ang Benyo. Sulaya awas kudu nerima ning cobaane durung percaya kula ning janjine, sebab durung angbenyo ana buktine. kurang apa semene sayangi jaluk apa serok ngomong abai. Mas, Iya isun sampai terlena isun ning kene. Kayak isun yang semangkat tuh wis adok ini Kang Mas. Ya wis yuk, aja sampai kesuwen ane tempat tangguhan iki. Isun arep nuju maring wilayah kus bebarengan seayuanan karo santrian. Yuh mangga aja kesuwen ning tempat Ya wis ayo ieu Kang Mas barengan bae tumeka makan. aning kudus mangkat bebarengan Ayo rayu. sayang. Karukir gambar watu Lelak pisan kaya kaca Sanajan ning lahir mungkin Senajan ning lahir mungkin Bapak tiarangan nok nurie kedik Minang kane sing duwe Taiwan sing dijaluk keman saya bapane api sing duwe sinar Alaska kelingan kenang emane
duwe sinar asa kang ngormati bapane Dipang sareng ning srine gedhe sing duwe Taiwan aja lali selawase masalawase duh Gumelarening alam lahir nyen kula kudu sepikir panasening geger beli nyusul kelawan panasening pikir sesuai kelawan pikiran isun nyai lamong sari waktu saat saiki kang lagi duweni pikiran bingung sing ora ketemu kelawan tutup melong-melong matamu nang-nangan sakecap beli bisa ocap apa sing mantap kanggo pikiran bingung kelawan dirine isun nyi lamong sari iwal kejaba mikir keturunan kaya dene nok retno ayu bawa rasa bocah tak delengaken sejen kelawan peranti ora ilok ning biasane kang selalu ceria senggak guyon kang asmari sopten minangkane saking gapus asem jajar aja lali tapi kenang apa seminggu-minggu kian Retno Ayu selalu katon murung selalu mengunci diri ananing jerong kamar bakal ditakoni wong tua plengas-plengos toli apa sih terjadi kelawan keturunan isu Retno Ayu ya Allah Gusti bapane api minangkane sing sinar alas kadewe kang ngormati tapi sok kadang-kadang ning batin timbul rasa pertanyaan rasa penasaran batine isun lamong sari bocah baka esuk-esuk pengennya majak beli uman anak pentil pelem beli uman anak pentil jambu wawaning guritan pada ento kabeh sareng nok nurine kedik sing duwe Taiwan papae tiara minangkane kang bayari toli blilok ning biasane Retno Ayu bocah paling rajin paling solot rewang gawe kelawan wong tua sok nyuci sok sesapu tapi kok kenang apa sedina lorokian masih esok bocah pengennya turu bae ning peturun ya Allah Gusti Kang Maha Suci bapane api sampun lali selawase jare isun sing dadi wong tua si Retno Ayu kung tinggal ngomong terus terang konon Kang lamun lagi lara ya lara apa lamun lagi duweni pengenan ya pengenan apa yang jare dewek mah kita kuning anakku semene emane semene sayange ader anak mung-munge anak semata wayang wadon siji idamane ngati nok nuri soten minangkane sing duwe Taiwan matur kesuwun anaknya siapa sih wanian temen pan pada melu dalang ya nang wanian pengen dadi dalang kayak nemak gunung anu nema iya anaknya tangga pada dolan sampai kebek
sauma. Gila-gila ampun. Anu sih kita mau wonge loman. Rabine seorang kiai. Jari dia membocakin ke depan pada belajar ngaji gini ya nang ya. Bapak Ya, tiara Bapak Dipa kang hormati. Tapi senajana ake batur, ake anake tangga pada dolan pada kumpul. Singaran pikiran kelawan keturunan ya tetep. Retno ayu, Retno ayu. Aja gawe keder kelawan wong tua no. Aja gawe pusing kelawan ibu. Bapak Dipa sareng Yayo Sri Kedik sing duwe Taiwan kang bayari. Yayo Sri sing duwe Taiwan Bapak api Kedik sing duwe sinar alam sadewe. Nok turine dik sing duwe Taiwan sareng Bapak tiara Kedik kang asmari sampun lali selawase. Kalesan masih bocah ya durung ana pikirane. Nang, bakal pengen belajar ngaji ning Bapak Kiai Lamongan, dodok sing rapi. Aja bolak-balik banyak. Bari sing rapi, Bari sing rapi. Kok dibelajari ngaji, belajari pinter sebab sing aran ilmu luwih berharga ketimbang harta kelawan benda. Oh, krungu nang. Awas, bakal sing seradat, serodot, serantal, seruntul, selentik kupingnya sirah. Angel ngurus bocah keke, ayo, arep ngendi Ada je. badek. Pakai badak tak jewer kuping Sing nurut, endang. sing nurut. Sing nurut ning ibu guruku. Nah, Ambil di bagian. Kok dikit. Iya. Aduh, repot kena ngurus bocah. Anakan tangga arepan pada belajar ngaji. Ya, iya. Memang ya nang sing dimaklumi ya arane ga bocah ningan. durung ngerti ningan. Iya. Kok dikit ngana titipan omong. Sing sapa kulo, Bu? Saking Nok Nuri sing ana ning Taiwan. Waduh, temen. Jaluk lagu je pengen duweni. Ya. Matur kesuwun kanggo Nok Nuri sing ana ning Taiwan. Kok kulane arepan bagi-bagi salam dingin. Khususnya kanggo Bapak Kuwu sing duwe wilayah Bango 2. Khususnya kanggo ning acara Mbah Buyut. Mbah Buyut apa kan Nanang? Buyut Bilal. Mbah Buyut Bilal ya. Wabil khusus kanggo sedulur Pantura Bintang Ratu Sendra. Sapa-sapa. Ngormati kanggo Ayah Denok sing 2925. Terus kanggo Mimi Haji Carini sing Denok Cinse. Uga ora ketinggalan kanggo kang lebih gaul Bunda lebih gaul sing duwe Dede Jalpa. Wabil khusus kanggo Ayah Adnan bos proyek. Terus ngormati kanggo Mamai Ibel, Mamai Niken sing duwe Abu Dhabi. Terus kanggo Yayu Yasmin sing ana ning Abu Dhabi. Jaluk lagu jet turu bareng kanggo Yayu Yasmin. Panas wajah mana turu bareng. Enak nang keringet. Spesial maning kanggo Kang Tarnya sing duwe Dede Lestari. Terus kanggo Mamai Alpin wong Bulak Paren sing paling sayang. Terus ngormati maning kanggo Mamai Eko wong Kecipir sing paling boral dewek. Nang cumponana jalukane Yayu Yasmin sedulur sing paling eman sing lagi pengen turu bareng. Yo, ajak lalen yo. Kanggo siapa je? Penggemare pengecrek je. Penggembare pengecrek siapa kono? Sing bolak-balik ning pasar kan. Iji. Edan. Ya, guyon bae. Yang doyan. Ayo nang puteran lagu turu barengnya khusus kanggo Nok Nuri sing ana ning Taiwan.
Wabil khusus kanggo bos muda Bintang Ratu Sendra nok yayan sing paling ayu dewe. Aja bolak-balik bayan nang ya meneng ya. Pelajaran ngaji ke. Ah. Sumangga diaturi kanggo bapakku sing duwe wilayah. Kanggo serombongan panitia Mbah Buyut Bilal. Spesial kanggo Mama Titis, Ang Beong sing paling sayang. Sedulur sing lawas nembe ketemu Mama Titis. Mama Titis sayang Nok Nuri. Mama Eko wong Kecipir. Mama Alpin wong Bulak Paren. Kang lebih gaul, Bunda lebih gaul. Lagi durung dadi siji Mama Titis sayang. Emane setengah mati. Jaluk kalung dituruti, pengen gelang diupai, selalu disayang-sayang, gawe ati penasaran. Semangga diaturi kanggo Mama Titis, Ang Beong. Sekian wis dadi siji mamaku. Ora ilok ditongkoni nok yeyen aduh sayang. Dunok yeyen paling eman, dunok yeyen sing paling sayang. Mama Titis aduh eman, Ang Beong eman sayang. Masih dihormati kanggo bapakku sing duwe wilayah. Kanggo wong Bango dua, anak putu Mbah Buyut Bilal. Kanggo Ayah Dwi, Bunda Puji Dwi Haruka sing ana ning negeri Sakura. Nok Neni kanggo Nok Nuri sing ana ning Taiwan. Wong rumah tangga beli kudu tekan batin. Lamun ora suka antarakan nimbong tua. Mama Titis akan ngerti yen sampean duwe istri, tapi aja nyiksa kula ora sanggup nyangka. Lara atine, lara pikir, lara segan lagalane. Sekian wis dadi siji mamaku sayang. Ora ilok ditongkoni, boro-boro turu bareng kaya wong wis ora demen. Kesiksa
sampean wis ingkar janji. Hormati kanggo Mimi Titi, Mimi Nengsi wong tua dewek sing lebihan. Kanggo Mimi Iin wong sing paling sayang dewek. Mama Titis ang beong. Kangge bapakku sing duwe wilayah. Serombongan panitia anak putung Mbah Buyut Bilen. Nok Yeyen bos muda bintang Ratu Sendra. Rumah tangga beli kudu tekan batin. Lamun ora suka antarakan ning wong tua. Kanggo Nok Nuri sing ana ning Taiwan. Nok Laras lakan ngerti Mama Titis duwe istri tapi aja nyiksa gula orang sanggup nyangka. Lara atine Lara pikire Lara segala lagalane. Lagi durung dadi siji wong pangoduan. Emane setengah mati. Jaluk kalung dituruti, pengen gelang diupahi, selalu disayang-sayang, gawe ati penasaran. Ya Allah, Gusti Kang Maha Suci. Ah, Ah. Apa kan Abu? apa kan aduh, Rasanya lemes pedes. wong keselek ta wong watu uak. Oh, Ci. masuk angin kuno, Bu. Kayane ora samar. Krungune sing kamere Nok Ayu. Retno. Endas lengan temen. Iya, bocah tangi kayane maturune kini, lilir kini. Wetenge medial kayak kene. Asale ning jabane gubrek bae rame bae sih. Iya, berisik banget. Berisik bae dadi bocah lagi turu ku tangi. Ya, dengan kaget. Cong atak beluk. Nok. Retno Ayu mene ga Nok metu Nok. Ngobrol karo ibu. Aduh ibu. Bocah ku ning gowok bae aku. Singalon, singalon. Kita maya. Mene senok mene. Duh. Awas. Alon-alonan. Aduh. Mati si beli cari. Regdeg beli. Jerik maratan langit, ngejak maratan jagat, sampati aduh, lara. Masya Allah. Retno, Aduh. nang apa sih Nok? Masuk angin ta senokku? Kayaknya mah masuk angin ya embu priwen kini. Dikerok ya Nok ya, dikerok nang ibu ya. Endas blenger ibu. Oh, dasar blenger.
Ya wis kok ibu harapan tuku obat, tuku paramek ya nok ya. Wetenge medial, Bu. Duh, aduh, penyakit apa kini rombongan temen. Anak blenger, anak medial. Diperiksa kena kah Bu? Diperiksa nak. Iya kayak tukang drum kan diperiksa nih. Yang kau periksa bu apa gak nonggoni bapane. Kita mau beli lagi nyekel duit gini. Ayo. Dalam, Bu. Mene ganok. Toli gari ngomong karo ibu kok sing bener. Kayak beli duit angga unggu karo wong tua. Wong tua selalu disingkur, bokong bae sing diadepaken. Nang apa sih? Ngomong. Ngomongan no. Toli gak kedeleng sejen bae dinakian kok. Orang ilok orang perhati ya Bu. Tambah dina bocah beyakan sang tambah megar. Bokongnya tambah gede baik. Nambah bapuk banyak. Iya. Kayak nama harapan ngungkuli kita buat ini bapuk kayak ini. Aduh. Senoknya lagi esok mangan apa sih sampai mongkok baik kok. Anak sing salah mangan kayaknya kau. Kayaknya mayak ini bocahku. Anu sih durung mangan segagau semajak. Tadi aku kayak kuno. Mai muncul kayaknya mah. Bocahku. Dinurut ari wong tuang warai. Saking emane wong sedulurane maneh wong anak-anak. Sareng basane tegap pisan ing larane. Ayahnya setepan. Bimi setepane kedhi. Ora lali salawase. Retno, Kula dalam Ibu. sekian ibu pengen takon. Jareng basane deng-deng gedang bowalean, godong pace blak-blakan. Angguran terus terang karo ibu. Sebenarnya senokku lagi lara apa sih? Sakit apa? Esuk-esuk wis mongkok-mongkok. Ya Bu. Esuk-esuk wis turu. Ngomong karo wong tua selalu nyingkur. Deleng tole gayu susu sampai megar kayak konon bocah. Istiraku masih perawan ora. Ya Bu. Cang ngomong karo ibu. Ngomongan terus Ah, terang. aja meneng-meneng baik. Retno ayu uga ngerasa beli ngerti Ibu. Priwe sih? Setiap tangi turu rasane mual. Rasane pusing. Sempoyongan bakal lunga Bu. Senok kedua emah. Betenge mualku. Boten. Ya bakal duwe emah ya kage diobati. Diperiksa enak. Ora periksa ya tuku obat ning warung. Tuku promak ya. Amber aja lara wetenge nok ya. Toli gajah plingas-plingus ditakoni wong tuaku. Angguran gak terang-terangan, Ju. Beli kena selimpat-selimpat karo wong tuaku. Ngomong nang apa sih senokeku? Aja gawe keder, aja gawe pusing ning ibu. Wis mikiri anakan tangga rungsingku deleng bolak-balik pengen belajar ngaji kah. Kena ditambah-tambahin Retno ayu kayak konon. Ngomong sinok nang apa? Retno ayu keder arep ngomong Ibu. Keder. Aja keder-keder ngomong karo wong tua mah. Sabate ning bapane api pinangkane sing geus sinar alas kadewek. Aduh Mas. Sarengok muri kedik bapak tiarek dik bapane dipayayusi. Sareng mimi sami naik dik bos sayur Tangerang sing paling eman. Nun. Retno Ayu uga ngerasa bertanya-tanya sebenarnya Retno Ayu iki penyakit apa? Ah, ya pugu sira sing ngawaki sira Retno semras. Ayu beli ngerti Ibu.
Cuman Retno Ayu bisa ngutarakan apa sing dirasakan Retno Ayu, Ibu. Cang rasane priwen kuno Retno Ayune Bu? Setiap tangi turu rasane jelelengan, dase puyeng, Ibu. Iya. Terus Wetenge selalu mual, wetenge mual. Terus awake panas atis. heeh. Retno Ayu isin arep takon ning Ibu. Sebenarnya Aneh temen ini ya. Tapi beli mungkin. Mudah-mudahan aja sampai terjadi sing kaya kon. Retno Ayu. ya Ibu. Sing dijaluk lawan ibu. Retno Ayu jujur karo ibu. Aja belajar rahasia-rahasiaan karo wong tua no. Sambatining mama setepan sarkaya setepan yang di sedulure bintang ratu saking rancaipi kelingan nange mane sareng kamas maria keting sing duwe gabus alas asep jajangan aja rong lamun. Cang ngomong. Apa kudu ibu sih ngomong? Bu, Nun. wis lawas Retno Ayu orang ngalami haid. Orang alami. Telat datang bulan nih. Orang men. Astagfirullahaladzim. Aduh, ya baik liga menunggu. Harus apa kudu dok? Berarti jelas gini Retno Ayu. Bakat tanda-tanda bocah wadon sing kaya konon telat datang bulan ora emen pun tandane bocah wadon kan lagi meteng. Sirane meteng ta? Hah? Lagi peteng tanok. Ngerti Ibu. Meteng karo sapa? Ayo. Takon Ibu. Bocahku gila-gila semono awan bengi tak kerem ya. Ih, belinya kan temen siraku no. Berbuat karo sapa sirane nglenger ibu ya? Ayo, karo sapa kono? Dilawani tak ngomong-ngomong tak kintil-kintil bakal bengi tak kelep ning kamar aja we metu. Ih, angger bae kecolongan siraku gila-gila. Rauti banyu kecomberan wong tua bakal kaya kononku. Aduh, kita mah gila-gila ampun. Riwek ini lamun bapak nira weroko. Pada geger apa? Ah, ya beli. Krungu beli bapak nirane aku. Dasar takdir kang beli bisa dipungkir kadar kang hormat dipompang tulis waris bagja diri wis tunduk tekani Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Umi, Ya bapak nek. awakmu iki kasebute Umi. Marga lan lantarane yaiku garwane Ramayai. Bener. Anane bermasalahan aja digawe ruwet. Mau pada geger apa isin karo bocah santri. Ramayai wirang kelawan bocah sing arep belajar ngaji. Sing sebenere awakmu iki wis beres kabeh tah para santri lanang santri wadon. Sampun wis dibelajari ngaji, wis dibelajari tawasulan, cuman yo kadang-kadang anak bae bocah sing badekku. Anak be Gawene rawari bae bolak-balik kuno. Anak be sing Mama lawan Yai. aku ya. Iya. Aja kesusu nafsu.
sebab nafsu syaiton semata-mata sing cukul ana ing gua garbanira. Mulane sakabeh arane tindak laku bocah, bocah sing masih cilik atau bocah sing dewasa. Dadia awakmu iki suri tuladan karena garwane seorang kiai. Apa maning sing arane Kiai Lamongan wis kabejak palawarta, ka ondang, ka onang-onang. Iki kasebuti Kiai Gedongan, Kiai Gudangan, se-Jawa Timur sun termasuk kiai-kiai sepuh sing diagungaken anak ing Jawa Timur, wabil khusus Yai Kuning Lamongan. Ki, Bapaknya. Sebab segala sesuatu kita kudu bisa mensyukuri. Bengen sanalika mau isun durun kasebat kiai, durung duwe murid kelawan santri, iku isun uga pada kelawan sepepadan sing diarani mekaya usaha iki kanggo nyumponi ekonomi keluarga. Leres. Tapi sing diarani saat saiki kita patut bersyukur. Sebab apa? Ana termaktub dalam Al-Quran, la ing syakartum la ajidanakum wa la ing kafartum inna fi adabila sadid. Sing artinya apa? Pinter-pinter sira kabeh bersyukur atas nikmat sing diparingaken marang awakmu kabeh manusia sepepadan. Lamun pinter bersyukur bakal barokah sing bakal tumiba luwih akeh ketimbang saat saiki. Bener. Tapi sebaliknya lamun awakmu iki ora bisa bersyukur, la ajidanakum wala ing kafartum inna fi adab sing bakal tumiba marang kita manusia sekabeh. Ampura Bapane ya. Iya. Dudu semata-mata kula iki kurang bersyukur, mensyukuri kehidupan apa sing terjadi ananing dunia iki. Tapi sing senyatane anak bab permasalahan sing paling penting dalam hal kuwen kini Bapane. Permasalahan penting. Warayako. Setiap manusia, setiap keluarga iku pasti ana permasalahan. Apa maning umi saat saiki garwane ingsun kiai pastine sebab anane wali santri ora miji-miji sing padukuhan sing pedesaan kumpul anak ing Lamongan wajar lan lumrah. Nah tapi saat saiki awakmu nganti kepatiwasa ngandi gak sing kaya mengkonon, permasalahan apa sing tunibak marang keluarga Ramayai? Masalah tiwas gini. Tiwas. Iya. Hilang duit, Ora kecolongan, beli dengkul teklok, duduk nang kuwen. penyakit Ora kena penyakit. sing diarani tiwas lebanti yai. Sing diarani tiwas ya ku anake sampean delengen. Subhanallah. Bokat sampean pengen jelas, pengen paham apa sing dadi istilah tiwas, blaisotan sok takon anak karo Retno Ayu dewek. Tambah blikiyang suwe-suwe nek. Ninggalaken tanggung jawab. Ya duduk kayak konon Bapane. Apa sebabnya wong wadon iku adon-adon? Ya awakmu iki adon-adonnya digawe bagus, digawe roti, digawe bolu. Kenapa ujung-ujungnya awakmu iki ucapane basi, bari? Maksudnya mah duduk kayak konon. Lamun sampean pengen paham sebabnya sing mau kita ki mendem perasaan kayak kononku. Arep ngomong priwe, beli ngomong ya priwe. Ki mah kesempatan sampean anane kene. Sok takonan iku. Anake sampean ku si Retno Ayu ku jelegidro kayak kono ku. Takonanan cang. Nang apa konon? Ah, aduh. sengit kita mah. Kayak bledokan lebaran. Ya ente bledogane wong anu bako dua, mulan garame. Pasti beli kena diselak, beli kena dipisah. Sengit sih. Rongo kena ya kabeh. Iki karuan ingsun Umi Lamong Sari. Ya yuk kanisun do ayu. Kok nganting lamun? Ajang lamun do ayu. Ramayai Iya. bok menawa Retno Ayu gadah salah. Nyuwun diampura Ramayai. Aduh. Bekja-bekja yang menusa lebih bekja
sapa menusane sing tumarima. Tapi ala-ala yang manusa sing sipate orang rima anane angkara murka. Ramayai terima ampurane doayu. Rama, Iya. sebenarnya Retno Ayu uga ngerasa beli ngerti. Retno Ayu ngalami mangkenen, Rama. Ngaji saban bengi. Sekolah madrasah saban dina. Iki pengen kawulang ilmu pakerti. Doa sing mustajabah mbok menawa kanggo bekal awakmu lamun toh wis rumah tangga. Bapak Ramayai ora kurang-kurang. Apa maning putrane Ramayai sing semata wayang. So kabeh masyarakat sing teka ana ing Lamongan kabeh diajari akhlakul karimah. Akhlak sing mulia. Apa maning doayu. Doayu sing semata wayang pasti nek Rama banget sayange kelawan awakmu. Retno Ayu dudu bae pengen mencoreng nama baik Ramayai. Loh, Nangis, ngomongnya aja nangis. Cuman kepriwen. Retno Ayu keder ngomongnya Rama. Ya keder. pengen pakaian sing mewah, Boten, apa kendaraan sing anyar doyu? boten Rama. Jadi dua cita-cita apa pengen melanjutakan sekolah ning Saudi Arabia ning Mesir? Sanes. Dudu. Apa sejatine ucapakan gelar wajak kelawan Ramayai sebab awakmu iki titisan Ramayai sing kira-kira bisa dadi penyambung watang sing wis putung nerusaken semangat juange Ramayai ing Lamongan do ayo. Rama, Iya, sebenarnya Retnosari iki pengen ngutarakan ayo. bahwa Retnosari dudu bae anaknya Rama sing kaya bengi. Maksudnya Sekian Retnosari, Retno Ayu. loh lara weteng Sanes Rama. bokatan meriang Boten, jadi apa? Retno Ayu neng ngandung Rama. Subhanallah. Cepat beli kuno. Ibu nek Non, dididik apa barang sira? ya dididik mah bener wong tua mak KPK. Anak semata wayang. Iki gawe wirang ning Ramayai. Eman-eman kesebut kiai gledekan anak ing Lamongan. Lamun kejadian emang kenen wis percuma kelawan awakmu. Sing mau negas sing mau nek. Wis junduk tekaning waktu wis ninggang, wis ninggang tekaning mangsa. Diitik-itik kayak pitik. Senajan sampean sumpah sun masih angger tetep kelingan bapane apip sing bersinar alas kangen ning waktu lagi barengan Disayang kayak gedang. Anak ora loro ora telu. Retno Ayu. Murkane Allah Ta'ala. Iku tergantung murkane wong tua loro. Berkah Allah Ta'ala. Tergantung berkah wong tua loro. Ayo Stepan, Mama Stepan kedingin,
sedulure bintang ratu saking rancai pideweng. Apunten gak bapane. Iya. Ibarat nasi sudah menjadi bubur gini bapane. Wis terlanjur anaknya sampean kayak konon. Ya senajana sampean pengen emong gawe coreng gawe blesak. Soalnya anakan kiai. Tapi wong buktine wis kejadian. Kiai mah sekayu-kayune wong adang jareng basane bapane tinggal ditakoni berbuat karo bocah lanang endi, arane sapa, anake sapa terus dikawinaken beres masalahnya ku bapane. Ya beres soten jare sira. Sebab pada wadone nyelametaken wong wadon kerawan wong wadon. Tapi Rama digawe wirang. Kanggo pirdo sing dure muara baru aja lali selawase. Keceluk kiai gedean. Santri pirang-pirang sing desa ora sing Jawa Timur bae dudu sing Lamongan bae. Harga diri luwih larang kelawan jiwa raga. Harga diri lebih mulia. Sebab percuma harga diri rusak. Lamun to saat saikin ora dislametaken. Aja nyerah ning takdir. Bapane pikir kelawan secara logika. Singaran wong meteng ku sejen karo wong nape. Bapane api pinangkane sing desinar alas kelingan si kenangi maning. Baka wong nape mas saya lawas saya kimpes tambah manis. Tapi baka wong meteng saya lawas tambah bulan tambah gede. Ih bakane beli gage dikawinaken sampeane wirang. Manda jare wong sengit. Mulane gagian takon anak. Perbuat karo sapa, bocah lanang endi, arane sapa, anake sapa, takon anak beli sampeane. Ora peduli kelawan jiwa raga. Priwe sampeanku? Akidah sing kudu dijunjung tinggi. Ajaran Islam, syariat Islam kudu sing digelaraken anak ing Lamongan. Lah saat iki pisan. Fama yakmal miskola darotin saroyaroh. Wa yakmal miskola darotin khairoyaroh. Mama hestepangan pinangkane sing hormati. Kula gak paham nih tujuannya sampean lan perasaannya sampean bapane. Tapi bocah lamun beli gage dikawinaken kono ku geger ku meluas kono ku angger bae sing blesak mana-mana sampean. Jadi satu-satunya yang jalan supaya kanggo nutup keblesakane anaknya sampean ya gage dikawinaken jarak ulama. Wis lah ari wong anak mah jareng basane dipateni ya mati, diuripi ya urip. Tole gak darah dagingnya sampean ora aja kejem-kejem temen bapane. Isun ora isin kelawan awakmu sing dadi garwa. Isun ora isin karo masyarakat Lamongan sing akeh. Ari kun Tapi isun isin kelawan Allah aja wajalah sing nyiptakaken manusia saat saiki. Isun dadi kiai ning Lamongan. ya wis bujare kono bae lah kita malah. Wis nurut bae apa jare wong lanang wong wadon mah. Angger bae sih. Pai usul kayak kene salah. Angger bae sing ditempok nama wong wadon. Sing ora bisa ngurus lah, inilah, itulah. Rongokaken. Percaya karo isun awakmu selamat dunia akhirat. Ora percaya kelawan ingsun masa bodoh awakmu arep dadi apa anak ing dunia. Saat saiki pisan isun ngrasa isin kelawan mirang. Retno ayu. Mame setepangan sedulure bintang ratu sing hormati. Rama isin lawan perbuatan yang sira. Rama wirang kelawan perilaku sira. Sira berbuat jinah semata-mata orang ngerti iki harga diri wong tua. Boten Rama. Ora. Kula boten aku kena Cina Rama. Kebuktiannya apa? Saat saya ingin bayi wirang sira. Ih, Kurang ajar sira. Aduh, nyebut gak apa-apa mah. Nyebut elek. Kurang ajar gawe wirang gawe Aduh, isin aduh. lawan isun. Ya Allah
Gusti Pangeran. Kanggo sing de Firdaus kedik sing de mora baru kelingan kena ngidote. Ibu, nun sayang. Terus sing mau negasi mau rasa Cina ibu. Demi Allah, demi Rasulullah. Retno ayo bling lakukaken sehalus sekecikuan ibu. mustahil kono nok. Wong wadon meteng dicampur karo wong lanang ku mustahil. Kula negasiran aku ngaku bae karo sapa. Bocah lanang endi arane sapa, anake sapa? Lagian ngomong karo ibu, mulane gak. Gila-gila bapak nira wonge dosa iku. Gampang-gampang nampak, gampang-gampang ngebuk. Kita sing ngawi cilik blilok getok blilok jewit. Gila-gila kono wongku. Dasar didikane ibune. Dasar sing bener mak ibune. Kongkon jaga anak siji bae ora bisa. Ngelantur mendi, ngelantrani ngendi anak saat saiki sampai hamil. Bapane ora ina bocah ora diumbar, selalu tak jaga, selalu tak perhatiakan. Tapi yang priwen ibarat takdir. Jare sampean kepinter hari dakwah ke takdir, beli bisa dipungkir. Kok sampean bisa mempungkiri nih takdir? Ya aja sampai terjadi kayak kenen gawe wirang gawe izin. Gedeneng kiai digawe wirang anak semata wayang ibarat entong siji di dadar mangsa ambaha. Lamun tah dadi godhong sun beli bakal nyuek. Lamun dadi banyu isun beli bakal nyibuk. Nyingkir saking pesantren iki. Mong Rama, Eling gak bapane eling nyebut. Retno ayo mong. Iya ya nok. Ibu Nun sayang nun anak ibu. bener Retno ayo bling rasa kenakan bekaya konon ibu. Jadi bener senoknya beli ngerasa berbuat. Lakan niatan blesak setitik pun sing ana ning Retno ayu ibu. Tapi mustahil nok. Yon pengen gak ibu karo bapak nira aku bisa nembrojol senok ya mau aha dingin. Aja kakek ngomong. Minggir sirah. Retno ayo bisa jelasaken Rama. Ora pisan pindo. Kiai Lamongan sampai puncak angkara murka. Sorban iki wis diartiaken kudu asor ning aban-aban. Tapi saat saiki isin wirange Kiai Lamongan saat iki tak usir mangkat saking saiki. Kurang ajar sira. Ayo. Kang Eling gak kang nyebut tak kang biar sampean ku ya. Betul si umakin Rama. Cuma sampean kelawan ibu si Retno ayo dulu. Iya ya nok. Melas temen bocah. Orang rasa gawe wirang ning Ramayai. Retno ayo bisa jelasaken sing sebenarnya Rama. Tuh, dijelasakan. Terus Apa sing sebenarnya terjadi marang awakmu? Paling zaman semana Retno ayu turu sore. Iya. Retno ayu ngimpi Rama. Oh, ngimpi apa Ngimpi. kono nok? Ketemu wong lanang janjian Rama. Ketemu wong lanang janjian. Retno ayu memadu asmara ning kono Rama. Kelawan wong lanang endi? Terus apa kuno? Sing kudus. Asal sing kudus. Ih Rama. Ingat belih arane. Ingat Rama. Sapa? Kang Mas Bagus Jaka Rama. Bagus Jaka. Bagus jaka, sih. Bagus Jaka. Putrane sesembahan anak ing Kudus konon. Keturunannya Sultan Hadi si Kudus hari kuwen mah. Subhanallah. Masya Allah, bocah ku ya. Lah saiki sun ngrasa reda pemikiran berarti anak salah siji neng menusa sing pernah cecombana tapi sayang bune Priwen. ya masa sekedar ngimpi sampai terjadi ini mengkenen. Ya tapi dipikir secara logika jare kayak kabeh pun karena takdir, karena Allah bapane wis kari rongokaken ucapane Retno Ayu. Pengakuane Retno Ayu kayak kono tinggal pikirakan priwen cara jalan baik sing sampean bapane. Orang nana lian ya kudu ditemuaken kelawan